Desa. Pegawai ya, Cek. Remian ah. Di sembarang wis. Pengono gorengan iki, sing kalah mangan gorengan sak lamboke wis. Ya apa? Sak cuwilan ini yo. Wis apa jare engko ngatur. Yo ayo wis. Itu. Nang kono, nang bulan kono lho. Iya dah. Iya. Ya wis. Sayur wis. Putar lah. Ayo. Kawan. Hey, how are you? Yeah. Hey, kandian. Uang dah mang. Tutu. Apa? Ya uang ini lo. Melok apa? Melok. Melok. Nanti. Tahu bulan Remian. Sing kalah mangan gorengan. Barang. Ayo. Ya wes, budal eh. Putar lah. Ya, ayo ayo. Nanti. Ono lho. Oh iya. Turu. Ya pon. Bilang kene ani. Kalau cilik. Ah, ada kedingin. Kenceng-kenceng arek loro iki. Oh, itu yang ka. Ngocoten lho. Lo, aku. Iya wis. Kelem dah orang itu di. Isok dah kan. Minyak dah. Sak arepe sak tukaran. Apa. Suwe kono jute ku. Cekai. Seru apa peraturannya kon iki? Iya karo apa? Hah? Sing kalah ya apa? Man lombok iki nduk gorengan. Saya tak tahu sih lombok e. Itu lagi. Iya. Lempangan ah. Sayo. Kene di mana? Gendeng aja, Dek. Senenganmu ngono. Ada turu bae. Iki konya. Sijian ah sijian. Iki kon. Iya sijian. Iki aku. Iya sijian. Iki tak Buka. berani. Ah. Ah. Ayo ayo. No. Ah. Lo. Opo kon? Ancuk ayo mangan. Ayo mangan. Ayo. Ayo mangan. Kabeh iki. Iya, lombok telu. Tapi pokok balen iki rek, tak ndekno. Sage ya. Pedes tenan. Desau. Main-main wis. Oh, lombok telu pedes. Lah, iya. Aneh ae. Kona. Yo. Pangan iki. Ngono. Ayo wek. Temen wek. Siji ae wis. Nang tek lombok iki. Apa sih? Kau nak? Kon se kon Apa bantare. ya? Yo ayo. Kan weh. Pare. Wah, ngombiau. Oh. Langsung. Ci. Cuk. Ya. Ngomben. Tak kembat. Ae. Ayo mangan. Gak kelmangan kate. Aku sportif aku, Cek. Sing cilik ae kok sing cilik aku. Duh, telu. Wah, gede cilik ae. Tak ngurus. Langsung ah. Aku mang Pedes, Cuk. kondisi. Orangane sik enak akeh. Lomboke gede asli. Iya. Pedes. Ngombe ya. Enggak usah. Kayak ngombe banyu got ngono.
Uyuan. Iya cok, itu pedes nak mercing-mercing ini. Cocok apa mana? Iya iki lho. Sama. Ayo lanjut. Kena ae pedes ngono. Tambah telu ae pedes. Iki lho. Cangkemmu ah. Ayo. Jos. Minum mau rek. Ayo. Ombe terus sampai gelegean. Oh. Nah, Kok enggak duwe? ayo. Ombe ya. Kakek, oi. Agak. Opo salaman? Hah? Apa Apa ya? maunya iki? Loh. Wes Gede kon. Ya iya jane aku lho. Kalah rek. Dorong iki jak ono. Ayamu lho. Lho. Aku sayo macam ayo. Adem iki gorengan iki. Ayo adem iki mana? Ah, coba Kau nang. piro aku? Lu. Petes ah. Oke, ya wis. Telu rek. Lah coba nang. Telu Gede, gede. Wan. Wak. Sono gedene siji. Ya wis. Iki lho gede, iki lho ijo ya lho Ah. lah. Iki lho gede. Telu ya lho. Yo. Kandeling aku. Iya. Tak makan sik yo. Iya weh. Pedes. Wadah nyanyi. Siji-siji ae. Oh, legi oh. Ayo. Oh, niku. Ayo, Rek. kondi pedes. Oh, telu e pedes. Apa yo niku? Oh, manja raimu. Iya. Kan dilem. Ayo suwen. Tuh, ireng. Ireng teko ndi lekmu? Yo tekku ambek iki ireng. Lho, rek ku ireng iku. Masih padha ireng nggen keriting. Iya Iki sih. waru. Don ana iki lho. Akeh tok amat tamu. Alep yo gak dadi. Iya. Iki alep yo Rek gak ku iki dadi. ireng lho. Saya man gorengan. Loh. Entek gorengane. Yo, gak usah berarti. Oh, nak lombok iki. Ayo. Lho, Ngono. ojo rek. Ojo rek. cangkemmu yo. Halo. Sebelum desa. Cok lali. Subscribe, like, comment, Share. bye bye.